pepanggihan ing siang kalenggan punika miya sepineng swasana nganti marak suwanipun gedhok ayu teki Kusumawati. Jogete wis jos tenan lho ora aku ndredeg ya aku Pak. Ndredeg Mas. Aku anggere bintang tamu gemeter aku terus. Mas. Masyaallah. Wah anggere ora usah khawatir. Wong awake dhewe iki kerja bareng. Iya. Wong loro bebojoan kerja bareng. Tak dukung kowe Mas. Ora kok tetep tak dukung. Delalah kok klambine padha iki lho. Wah. Ora kangsen lho iki. Kok iso ya Mas? Kok iso klambiku padha karo dhewe Mas? Kok iso? Kok, sing mikabel tolong dipateni sik. Eh, kok dipateni lho? Arep menjelaskan. Arep menjelaskan. Kene sing dipateni ora mendung sane mikke. Oh iya, heeh. Padha ning ora padha. Lah iya. Sama tapi tidak serupa. Kok iso? Engko sik, engko sik. Engko butuh lho iki. Ora. Engko sik. Menapa to? Lho, disuting Mas, disuting Mas. Lha, 550 bak kok bedah kok ngene iki. Papa. Ah, Pak iki ya. Iki sing jenenge wong alangan iki ngene iki lho jenenge sing alangan kok ya emang sing alangan kur kowe tok. Akhire dijak aku lagi alangan. Kuwi beda alangan. Ora iki jane gareng apa bilung to iki? Wis pokoke sing sing patut sing ngarani apa. Oh nek gareng kok jogete bilung. Bilung. Iki togoke ngadi togok, togok. Togoke pengen tak togoke. Togoke sing mburi. Mas gareng. Nggih, Mbak Ayu pripun iki? Ngaturaken wilujeng siang. Iya, wilujeng siang, selamat siang. Alhamdulillah saged pinanggihan malih wonten Jakarta nggih, Mas. Jakarta teh, wah aku iki lagi pisan iki nyang Jakarta. Oh, nembe sepindah. Raine aku kudu ngono. Raine dilabur. Wah. Ora ngono. Iki wis kokono nek jenenge gareng. Gareng putih ngono to. Oh, kowe pengen. Ora. Nek ngerti ku ki gareng ki rambuté ireng. Lha iki kok gareng kok ndase abang ini piye? Apik. Sampeyan pengen tak labur mboten? Ora, ora usah basa to. Kamu jenenge gareng kok basa karo cantik lho. Apik tak copot wae ndak? Heeh, dicopot ra apa-apa. Apik ngono iki. Apik ngene malah. Apik ngene iki malah. Ya malah apik ngene, Cak. Wah, lah. Apik dinggo. Kowe dinggo wong macake gareng kok. Ngene lho Dimas Gendal, di aku rupi tuwa dito sing. Malah tuwek mriku-mriku asline. Oh, mulaku ya petuki kancane dikijing kok ijek Pak Angga wae lho. Pah kopah, ya ngene aja diawet. Jika ya wet umur lho. Oh ala mbokmu, mbok. Iya sih. Matur nuwun. Ora apa-apa nek jogete tak maklumi iki lucu iki dadine edian tenan, edian. Nggih Mas Gareng. Nggih pripun? Kala napa nginipun rawuh. Ngeten Mbak Ayu. Niki selain ini bahasane campur baur ngono ya. Kersane iki saged nampi napa ingkang dados kula ngendikane. Ini saya datang ke sini jauh-jauh dari Jawa teh. Jauh-jauh dari Jawa. Punya Tawangsari. Oh gitu. Ya, ini selain kita ya bersilaturahmi sama yang enggak ngamuk hati. Intine iki mau ki numpak truk apa numpak obot. Aku mau. Meneng wae to sih. Biasanya bintang tamu kan pesawat, aku ora percaya nek pesawat. Kok ora percaya lho. Pesawat telepon kula. Makmur ngeten nggih. Dianti ani awet kula mlebet wah matur sembah nuwun agunging panuwun wis teko wis disuba-suba wis cukup imak-eman iwake disisah-sisihke wah karep kuwi sing siji tak nggogong tak cokak cakot atos bolaos to kuwi oh nek ya ora apa-apa nggih ya petengku panuwun ugi wae wonten dawuh iki dianti ati keluarga agung ugi sedulur sedulur satrah Bapak Wardoyo Ibu Wardoyo niki kasuwun mriki pun aturaken caping gunung kudu ditokke Mas. Oh, caping gunung kudu ditokke. Dadi ngene. Saiki ora usah kesel. Pripun? Ngene lho ya. Pripun? Tidak mengurasi, tidak mengurangi rasa hormat ini dari Mas Gendal, Mas Gendal Mas Gendir, bojo kula. Oh, garwane. Nggih, Mas. Kacek sithik jane pilih aku lho, Jan. Ah, bacot, Pak. Oh, bacot. Wis bacot mutang meteng ae kene ayo. Oh, ya wis ra
aktris. Kon bacok mentang-mentang terus gak kula mentang-mentang terus nek tak cungki yo petak. Delok meneh paling Mas iki. Ya Mas, ini padha-padha yo sampean genah keterangane wong aku rene yo gur. Wassalamualaikum. Iya yo sabang. Maksamu kene yo sambatan rek. Pokoke sambatan. Yo sambatan mulai mengenal Yoko ngono wis tenan iki. Mudhek aku. Kok? Gara pimpinane Yoko. Sudah siji amplope kok. Heeh. Sudah kepiye? Lah jare sambatan. Sambatan blas bayaran rokok tok aku ning kene. Yo tenane lho. Ngomongnya orang ngomong. Iya. Udah sambatan kok gayungnya kayak gini. Gitu. Sampean sing bawa mula sing jenggeleng. Oh ngoten. Oh cik. Iya. Bada-bada. Eh kak aku mah. Piye? Orang-orang uno. Haa. Biasanya kula sing bawa. Anje. Jenengan karo bojoku sing jenggelengku apik endi ya toh. Lah masak lanang jenggeleng lanang. Iki piye lek di. Antarane. Hah jeruk minum jeruk. Nek mung kowe. Lek poyompan. Linggis didulinggis ya permak klotrak. Niki kan pun biasa. Pun biasa. Wah, watake medeni kowe. Wis biasa. Ora maksudnya nek kono kan jenggleng bener. Lah iya. Nek kowe kuwi kan ngono kae to Mas, gulung-gulung ndak sesek ngono kae lho Mas. Wis pokoke iku pokoke wis tak gawe pokoke mantep Jon kowe wis pokoke wis. Tenange Jon. Diumpetke sik. Kita si Jon. Jon rambuté diumpetke. Jon piye? Rambuté to. Kaya garing ngono. Wah, aku ku jane rikuh ngene iki, aku jane mumet nek nalik dinoso. Ndase iki kurang maju ndase. Kok ganti ndas wae makne ya? Ndase. Kurang melelep iki lho. Matane diculek. Anu. Kok jikokno tutuk kenteng. Wis gak ya. Bintang tamu kok ndase dienggo dolanan. Ngene we malah apik. Ya. Lah. Weh, leterangane cek bocah. Kok iso? Rambute urung cukul. Piye? Beh, kula niku jek SMP lho. Oh, SMP to. Tak sembrong. Eh, sono jengkleng. Nganggo SMP iki ora SMP iki ora kasep. Mundur-mundur maju. Nganggo wireless kan jengkleng. Tak nikmati. Kowe iki bawa 500.000. Wis terang wae tak bawa. Yo. Maju to mulane wah suwe-suwe pateni tenan kok. Kok galak men to cah enjen. Sabun bengi. Ya, ngomong apa ora krungu aku. Mas Gedali apik bawane ya. Suarane ning apik meneh nek rasa. Oh, nek meneng tak tenange. Ora guyon iki. Ora. Ora bintang tamu ketemu pisan kok guyon iki. Ora guyon iki. Lek ora tenan ati. Ati ku ora tenan nek kok ngene. Ora. Eh kene nek ora diapik-apik jarine luwe apike meneng. Ora. Ora sambelani kowe. Ora sa. Kowe jane bojo apa mungsuh? Kucing ora sana su. Oh, so gampang nesu. Kok yo. Mriki sayang, mati sayang, sayang gendeng. Sayang. Wes jam iki roh. Kowe lungguh, Ren. Lungguh. Lungguh sik. Aku lungguh. Kowe lungguh. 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 Wes aku tak lungguh. Lah sing nyanyi sapa? Ora nek sing nyanyi yo. Sing bener. Lungguh kabeh dadian. Sing bener. Ya wa. Garing ngono iki konang Jon sapa to ha iki mau mbluk Jon ngono iki nang kene iki kuwi tegese iki panggilan akrab lho Mas iku ora dibayar iki sing nanggap iki Jon oh Pak Jon lek di heh lek di Lek Suradi. Lek Suradi kirang dhuwur mboten niki mau. Kurang dhuwur. Apa bintang tamu. Nah. Ditanjakke no. Mati muga-muga mati. Dongane piye lho kuwi? Ha kurang dhuwur saka kursi. Terus ora urip-urip tenan no. Terus ora lara. Engko ndase dhisik ya. Mbah ku adoh lho, Dik. Ora adoh lho. Lah engko ambulan pirang-pirang. Aja patekke merungsune babakan ngono kuwi. Nek arep nyalip monggo. Heh? Nek arek nyalip kok enggak? Ora. Kono dhisik. Fotoe kok arek nyalip lho, Mas. Ono MC wis kebak. Gareng sing model kok ngene iki sing ngrungane. Heeh. Oh. Ayo. Nyapa. Halo. Aduh. Jane iki gareng po anoman to iki?
pakaiannya kok putih kabeh. Iki ora anoman, ora gareng. Hah? Iblis. Iblis. Jane coba iki mur masakku kurang biante goblak. Mulane kuwi yo reng tak omongi ben gareng ben banter iki le mun nyolot saka kene medun. Nek gone babonge biasa. Wah, bener yo. Ayo, ayo. Mutar kowe. Ayo, njaluk mbok pondong. Apa? Kurang dhuwur yo kuning. Ora masalah ngono kok aku meteng sing tanggung jawab sapa? Papa. Piye? Isih ora kuwi. Isih ora kuwi. Apane? Lah iki kok ning kene. Isih ora. Lah iki ning kene. Papa. Isih ora. Tolong Bim. Tolong tolong itili ana yo kok anyep yo. Anyep. Anyep kok katut ngene. Lah iya. Eh lambemu apa yo eneng temeplek kok langsung pindah ning das ngono. Lah mau nusup kono. Kan nusup-nusup poker yo nganggo. Aku ngene kok koyo ganjel apa ngono lho. Bener to. Terus ke. Oh ngantongi ngantongi ngono. Nano. Oh iya. Yen memajang hamong nganggo. Dan maju areng ngono. Nana niki aku arek mudik lho iki. Blas blas blas. Wong wedokan pirang-pirang kok nafsune karo aku wah jandase iki lho wah jan. Nangeni. Apa Mas? Abang kabeh. Ora apa-apa, abang-abang sing penting bagas waras. Iya, sing penting rezeki lancar. Amin. Sesasi pisan. Ora lancar kok sesasi pisan. Setahun pisan iki lancar. Iya. Mas, Mas. Eh? Iya. Matur nuwun. Sing akur. Ora manteng kowe ketok ketemu-temu godine sak bedah ngono kok jenenge wong makmur kok ya. Ya alhamdulillah. Oh alhamdulillah. Allahumma. Amin. Wis singgo tekan mah baca tenan iki. Menika ujaripun Bapak Wardoya. Wardoya jenengan kapure jenggleng. Nggih. Kalian napa Mas? Ngreya. Kok sak bondote. Sak bondote. Oh sak bondote. Wis ora apa-apa. Engko sing penting genah keterangane. Oh genah jelas piyayi kene iki ora tau ora jelas. Iya. Nah, keterangan ini. Ko? Wah, Yoko ini jangan. Halo bro, tangan gue. Anu di reok ini lo jadi. Lah yo, iki sing ditunggu-tunggu reokan oh, iya. Sak bejatmu.
apa? Jadi tumbuh apa? Sak jebat. Sak be. Pokoknya ini selamanya ngono lho. Oh iya iya. Sak keselmu ngono lho. Lah aku mau lho, intine iki kuwi mau lho ngati sasar susah. Iya iya iya. Lah wis ngen anu maju lah engko. Panas hutan hutan panas panas dingin yuh ja ngombene nek ya apa ja. Pengen apa to, Mas? Lek lek di, lek di. Oi. Panas. Panas hutan hutan panas panas dingin ngombene apa iki? Apa? Apa? Ciu. Oh. Ciu jan. Iya. Ning kene kenal ora, Mas? Oh, mboten pareng mriki piye-piye agama kabeh. Oh, agama kabeh lho, Mas. Ngaling-aling. Panas hutan. Haling-aling. Ceping. Gunung. Ilon. Yeah.
Yeah.
neng dindi ngono kuwi enenge barang mentah. Duit neng kene-kene barang mateng kecap yo karang omah wis entek stok kecap go mule. Orang ngono, dhek nggawake kuwi kan mesti ana tujuane. Tujuane apa kecap kok tujuane? Iki ditekoni. Iki ngene. Hah? Loh. Oh. Buke dan tanggap so tenan kok. Sirku tak cerotke ngono kok mana? Aja, Mas. Kok aku nek mati aku sing ngopeni sapa? Nggih. Mbak Ayu, Dalam. Niki dawuh sampun lunas. Alhamdulillah. Ateges kok kula terus murwakani, kula kok terus teng mriki sampun mboten. Mboten. Sing genah janji kula tang kula pun sah kalih. Pun sah. Keluarga besar dari Ibu Wardoyo. Trah. Nggih. Ingkang kala wingi sampun kagungan hadar. Nggih. Nek anakku wis mengko kelakon tak tetake. Nggih. Nantek ngeces aku. Ah, ora apa-apa, asin paling. Pengen ngrasake wae. Oh iya. Nek sida nah, ditetake. Kowe engko tak kon gulung-gulung aku. Karo tak kon ngreyok. Engko nek wis amplope tak kei 1000. Oh, alhamdulillah. Allahumma. Amin, 1000 rupiah tenan. Iki Mas Suradi dawuh sampun aturaken. Nggih. Ingkang sajenipun dawuh napa meneh sisa-sisa sing bonjrot. Oh. Sing kira-kira nganggo jenggleng meneh. Ning iki ya kenyambut gawe Mas Bendol. Iki soalnya ujung tombake Mas Bendol. Mas Kendir. Iki pancen kupinge katarak kono. Stakno Mas Kendir. Mas Kendir. Oh, Gendir. Yeah. Berarti gane Gendiri wong. Iya. Ayo, saiki leren sik digongke caping gununge ya. Oh iya, sik ya. Sekilas simpul nasi, oh, rapa ya bos ya? Oke. Karena lon arah ambekah nih. Iya, tenang wae. Untuk kuping-kuping. Iya. Sing nomor loro aja enak dawo. Oh iya. Iya dah mental tapi yang buat nate kesini kau sakpun aturakan. Iya. Di tutup. Di gonggeng sih. Iya betul yeah. Kan. Betul. Kita tak ngombe sih. Hey!
Nuwun, terima kasih Mbak Ayu yang sampun kepareng aturaken sedaya kang lakon wonten caping gundung menika wau pamundutan saking keluarga agung trah saking panjenenganipun Bapak Wardoyo nggih sak keluarga.